Keranten napa? Hadise Kanjeng Nabi, anjun ad-dunya masra'atul akhirah. Donya niki ladang sawah kanggo akhirat. Lho Kanjeng Nabi pun dawuh ngoten niku, Pak. Sawah niki ladang kudu digarap. Garape piye? Faman utawi sapa-sapa nong zaro alamudon nandur khairon hasodan ing akeh-akeh keapian. Khairun ahadan mongko apike kebagusan mau ciptaan mongko bakal dipanen, bakal menuai kebaikan. Nek jenengan ning donya akeh nandur kebajikan, akeh ngibadahe, besok mesti bakal dipanen ning akhirat. Wa man zarau tawi sapa-sapa dene sarra lamun nandur keburukan nandur Allah keelekan kadrasatun mautan mongko bakal nyesel. Lek jenengan ning donya iki kok nandur keburukan, Pak, nuwun sewu, wis gak tau ngibadah, gak tau salat, gak tau poso, gawene gibah rasane wong, gawene nyela-nyela keburukane wong, pasti besok bakal nyesel. Nek ora nyesel ning donya mesti nyesel ten akhirat. Lah niki malah sase Gusti Allah, Pak. Kon nandur kebagusan contoh salat mawon. Krana bayarane cara kasare ngoten, Pak. Bayarane wong salat niku ora diwehno ning donya. Dan kita bikam di dalil disebutke bayarane warid pemberiane Gusti Allah bakal diparno ning akhirat. Keranten napa? Misale tiyang niku nglakoni salat subuh. Bar salat subuh dikir ceblok duit 100.000. Berarti bar salat subuh oleh bayaran 100.000 misalnya Gusti Allah bayari 5 waktu 500.000 sedina 500.000. Kira-kira manungsa niku nyambut gawe mboten, Pak? Mboten, mesti ngepen salate. Sing wong tani ngepen salate mergo sedina 500 durung salat sunahe. Sing pedagang ngepen salate gak mikir dagang. Sing sopir yo ngono gak mikir kabeh padha salat kabeh. Lah terus donya ki piye? Nek aktivitas. Mergo rumangsa wis cukup. Lah tapi menungsane ku ten donya butuh makan, butuh minum. Lek wong tani gak nandur pari terus beras piye? Pripun wae niki? Dadi nek jenengan ngibadah pun ngantos mikir donyane saiki, besok bayaran ten akhirat, diparing ten akhirat nandur kebagusan. Tapi jenengan kok nglampahi salat, zikir, maca salat, koten manah jenengan ayem tentrem, rezekine lancar barokah, rumah tangga niku nembe bonus.